Halo guys, saiki aku lagi neng wisata pemandian air hangat ning Desa Bayanan. Saiki aku nih kini meh nyritake tradisi sing sering dilakoni lan sejarah-sejarah Desa Bayanan. Lokasinipun wisata pemandian air hangat yaiku ing Desa Bayanan, Jambeyan, Kecamatan Sambirejo, Kabupaten Sragen. Desa kasebut biasane gelar rekonstruksi asal-usul sejarahipun Bayanan lan kirab Gong Kyai Bayan. Kegiatan iki nembe kapisan digelar. Ora mung kirab Merti Umbul Tirta Nirmala Bayanan sing ameh dilakoni 3 dina. Sangka resik umbul, nyadran petilasan Eyang Anom, kirab seraisehan budaya, pentas seni, lomba mewarnai, sampai mancing gratis. Merti Umbul Tirta Nirmala Bayanan yaiku rekonstruksi asal-usul Bayanan. Merti diartekke syukur merga hasil alam sing melimpah lan jelajah warisan leluhur saka upaya pemanfaatan. Sejarah tentang Bayanan mun katulis wiwit akhir abad 19. Ben tahun tepatipun ing dinten Kemis Legi sasi Suro, kathah masyarakat ing Ponorogo, Ngawi lan sekitaripun teka ing Bayanan.